Diku sing tak tresnani Kresna isih jaman dadi Narayana, jaman sliramu Yayi isih dadi begal, isih dadi kecu, isih dadi rampok. Lan sapanunggalane biyen kowe tau nyilih pusakane pun Kakang. Nembung bakal nyilih ya kuwi wujude Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwaramati Purwa kang jejuluke Prabu Menari Singa. Pepundhenmu ing negara Mandura Kaka Prabu Baladewa ingkang ripalenggahan sakmengko kesdu rawuh ana madyaning Praja Dwarawati. Kranten wis padha sawetara anggone lelenggan pun Rama bakal manembrama marang rawuhe pepundhen ing Mandura ya Samba Wisnubrata. Nok nuning nggih Rama Dewaji sasana saha wanci kula aturaken dumateng Paduka Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama dumateng rawuhipun Wa Prabu Mandura Prabu Baladewa. Duh Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Duh Kaka Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun jeng Kaka Prabu wonten ing Praja Dwarawati mriki. Duh Kaka Prabu lah dalah ya Yah Kresna yah nir ing sambikala praptaning pun Kakang saka omah Mandura nganti tekan Dwarawati tansah pinayungan karaharjan dening Gusti Kang Maha Wikan. Satemah lulus raharja praptaning pun Kakang ing Mandura ora ana alangan sawiji apa Yayi. Nuning nggih Duh Kaka Prabu. Puji syukur marang purbadahan panakrami pambage mugi kunjuk dumateng Kaka Prabu Baladewa. Alah dalah iya to Yayi iya. Dahat katedha kalingga murda seh panakramine Yayi Prabu Harimurti kang rumentah marang kakangmu Mandura iki. Kosok wangsul Yayi. Konsok wangsul puja pangestawanipun Kakang Mandura wae tumrapa marang jeneng sira Yayi Danardana. Nok non nuning nggih Duh Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Sumangga Kaka Prabu kula aturi lenggah ingkang prayogi. Iya Kresna iya. Ndak kira wis ora kurang prayoga lenggahipun Kakang Kresna. Nuning nggih Kaka Prabu monggo dipun sambi sakwontenipun. Ya matur nuwun matur nuwun matur nuwun. Wa Prabu Mandura kula sembah pangabekti kula kunjuk wonten Wa Prabu Baladewa Samba iki. Nuwun inggih Wa. Ya, heeh. Parang Garuda banget panarimanipun Wa. Karya bombong Birawa jroning nala Parang Garuda. Ora liwat Pakmu Gedhe Mandura pangestune tampanana bocah bagus Samba. Inggih. Kula pundi saengga jimat paripih andayani dumateng widadaning sedaya para kadang ing Praja Dwarawati. Iya Samba iya. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi Duh Wa Prabu. Iya Samba, ora kurang prayoga lenggahipun Wa Mandura. Kaka Prabu Mandura. Leh, sapa iki kretak-kretek ket mau iki? Kula ingkang rayi pun Setyaki. Oh, Setyaki. Nuwun inggih. Piye Setyaki piye? Mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka Duh Kaka Prabu Baladewa. Alah, mbok iya to Setyaki, mbok iya. Tak tampa bener becik gawe suka renaning penggalih. Gambira marwata suta jroning nala. Ora liwat Setyaki. Pangestunipun Kakang Tampanana ya Setyaki Singa Mulang Jaya. Lho nggih ngestakaken dawuh kula tampi tangan kalih kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan kula Duh Kaka Prabu. Setyaki Singa Mulang Jaya kados pundi? Kowe rak ya waras wae to Tyaki? Dalem. Kowe rak ya awake do sehat wae to? Inggih. Pangestunipun senadyan to kula radi lerek-lerek menika pinaringan bagas waras. Nah, sing penting ya kuwi Tyaki.
Wong urip ning alam donya iki sing penting awake sehat, awake waras. Ngono? Awake dhewe iki apa? Saiki apa to gunane bandane pirang-pirang? Omahe tingkat magrong-magrong tetumpakane akeh ning nek bendina dikupeng saking lelara, saben dina rina pantaraning bengi dikupeng saking penyakit. Ya ta? Bendina dikupeng saking lelara, dikupeng saking sakit, terus apa gunane? Rak ya ngono to Setyaki. Lho niki lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Ayo. Iya. Dadi waras ki penting, sehat kuwi baku. Saya-saya kahanan sing kaya ing mri palenggahan sak mengko iki. Awake dhewe kudu bisa njaga marang kesarasane awak. Aja nganti kena lelara, saya-saya penyakit kang mapane ana ing jero. Kuwi penyakit dalam, kuwi biyuh tamban-tambanane angel, tur ya regane larang Setyaki. Pripun? Piye? Pripun kados pundi kala wau ngendika Paduka? Wong ki aja nganti kena karo penyakit utawa lelara. Angel tamban-tambanane tur ta ragate ki ya larang. Heh? Napa nggih? Saiki gagasan penyakit sing mapane ana ing jero ki apa bae? Liver, jantung, ya ta? Kencing manis. Kuwi tamban-tambanane larang tur ta marine ya ongel. Beda karo penyakit sing ning jaba, penyakit ingkang mapan wonten Jawi. Gatel, gudiken, kadasen, panu, kutilen. Wong gudiken, wong kadasen kuwi tambane mayar, tambane murah, dikukur wis cukup, ngono. Beda karo penyakit jero, mekaten Duh Koko Prabu. Iki kena kanggo patuladan, iki kena kanggo kesimpulan Tyaki. Kesimpulan kados pundi? Apa-apa iki nek manggone ana ing jero, manggone ana ing dalam, kuwi mesti regane luwih larang. Oh, mangkaten. Conto malih napa? Conto neh insinyur karo kondektur. Insinyur kuwi sekolahe larang, sekolahe dhuwur. Sing dienggo kerja mapane ana ing jero, mapan ana ing otak. Mula bayarane kuwi luwih larang tinimbang kondektur. Ngaten. Iki kena kanggo patuladan, kena kanggo kaca benggala. Apa-apa iki nek manggone mapan ana ing jero, iki kena diarani luwih larang ketimbang sing mapan ana ing jaba. Kula tetep mboten pitados, Setyaki mboten percaya. Loh, lah kok ora percaya ki nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Conto sing mriki wonten niku napa? Piye? Conto sing mriki wonten niku napa? Contone jarike pesinden. Nggih. Jarike sinden iki tak etung pol ngetepol paling larang 250. Sing dijariki po entuk 250. Dijariki luwih murah timbang jarike jero wis bosok ngono. Bosok koklok dirubung laler ngilani. Oh, inggih. Inggih. Iki kena kanggo kaca benggala. Apa-apa ki sing ning jero regane luwih larang. Piye, bojomu rak ya sehat to Dewi Warsini? Nggih. Pinaringan pangestunipun Koko Prabu, nggih. Pinaringan kesarasan. Anake anak kula. Ya, nggih pangestunipun nggih ginanjar kawilujengan. Anakmu kae pira to ki? Dalem. Anakmu kae pira? Nembe setunggal Koko Prabu. Oh, isih siji kae. Nggih. Tole ki nak lanang to. Pripun? Tole ki nak lanang to. Temputi-pundi nek tole niku nggih lanang. Nek wedok niku nduk. Oh, iya. Sapa jenenge kok lali aku. Namanipun inggih punika anak kula nuwun inggih pun Songo. Sapa? Songo. Tek apik men lehmu ngekeki jeneng anak. Songo. Songo ki nek cara nggonku Mendura ki kiyu-kiyu lho iki. Nggih. Kiyu-kiyu empuk jeru cerot ngono kae. Ngaten Asma Kinarya Japa, jeneng kuwi minangka dongane wong tuwa marang anak. Songo kuwi wilangan sing paling gedhe dhewe. Aku ngerti, Yaki. Aku ngerti kekudanganmu marang anakmu songo kuwi bisa taruna ngungkulana bapa. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Kekudangane wong tuwa marang anak iki mesti apik, kekudangane wong tuwa marang anak iki mesti becik. Nggih. Mesti apik, ora ana kok umpamane
Upamanipun kados pundi? Upamane anake lanang. Dilalah nyuwun sewu, rupane ya rada elek. Nek mesti ngudangi wong tuwa marang anake mesti ngudang sing apik, ngudang sing becik. Le agama, muga-muga gedhemu besok bisa dadi pejabating negara kang bisa mranata marang para bebrayan agung. Lho, kuwi kudangane wong tuwa marang anak ki ngono kuwi mesti apik. Nuwun inggih. Ora ana kok ngudang anake lanang kok. Le cah elek, muga-muga sok gedhemu dadi maling. Kuwi ora ana. Oh, ngaten nggih Koko Prabu. Heeh. Upamane anake wedok, nggih. Anake wedok ya rada elek, wong yo mboke elek. Nggih. Mesti ngudange ya mesti apik, ngudange mesti sae. Heeh. Nduk Cahayu, muga-muga besok gedhemu bisa miguna tumrap nusa bangsa lan agama senadyan kowe wong wedok aja nganti kalah karo bocah lanang-lanang kuwi. Kowe dadi wong wedok kudu iso mandireng pribadi, bisa dadi wong wedok sing ngarumke asmane wong tuwa. Kekudangane wong tuwa ki ngono kuwi mesti nyang anak. Nggih. Ora ana kok procot metu wedok kok dikudang. Nduk anakku cah elek. Muga-muga sok gedhemu dadi begenggek. Ora ana ngono kuwi. Oh, mboten wantun. Heeh, ora ana. Sajroning sewengi tamu mono 200 mamane. Mboten angsal. Ora enek. Dadi kekudangane anak kuwi mesti apik, mesti becik. Tur to jenenge anak kuwi ya penting kaya kowe kuwi jenenge anak songo-songo kuwi wis pas wis matuk kuwi wis gatuk. Nuwun inggih Koko Prabu lakar kados mekaten. Heeh, apik anakmu songo-songo. Nggih. Dadi ambak mung jenenge anak kuwi ya nganggo patokan, ya ta? Tembunge Jawa asma kinarya japa. Dadi aja ngawur. Mboten kenging ngawu-ngawu gawar. Ora kena ngawur. Jenenge anak iki kudu nganggo petung sing genep, kudu nganggo ditraju kanthi permati. Nuwun inggih. Aja kaya tanggaku kae. Sinten? Tanggaku Lekno supir kol. Nggih. Kowe duwe anak ceprot lanang jenenge sapa? Jenenge Kacuk Hirnawa. Apa ya apik ngono kuwi, Anak jenenge Kacuk Hirnawa. Nggih. Ana neh. Sinten? Bu Endang tukang londre nggure omah. Nggih. Kowe duwe anak wedok jenenge ya elek, jenenge ora apik. Sinten? Mosok jenenge Nunuk Ndrati kuwi apik. Apa apik ngono kuwi? Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan, ha. Kacuk Hirnawa ka kidul, ya ta. Nunuk Ndrati ka kolor tabrakan mak bres. Enek wong alok, sapa sing tabrakan ki lho? Kacuke Pakno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lha ngono kuwi. Piye ngono kuwi? Kene tabrakan kerep lho, mlebu metu lho. Apa ya nek tabrakan kok kerep lho. Lah ya kuwi kena kanggo patuladan ya ki. Wis, kapan-kapan ya ki. Nek ana wektu kang mirunggan, wektu sing ngomber jagongan karo aku, peh aku nek jagongan karo kowe rumangsa aku tek iso gayeng gumarenggeng. Ora krasa suwi-suwi asbak iso kebak dhewe. Nggih, ngestokaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu. Piye Kresna? Sak sampunipun asat punang riwi, tumata punang Guswa. Satata lenggahipun sumangga kula aturi radi majeng lenggahipun bares mawon. Andadosaken kagiat sajroning manah kula slendra ingkang raos dene dinten sak mangke jengandika Koko Prabu Baladewa kesdurawuh wonten madyaning praja Dwarawati kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya uninga jatining karsa punapa darunaning paduka Koko Prabu tindak dhateng praja Dwarawati mriki do Koko Prabu permara karunaning kaswasih ring marga memalagung risang gandha wastrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto Kresna kula wonten dawuh
Oh, ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga Gong ing negara Ndwarawati. Puja lan puji syukur kang jero marang Gusti Kang Maha Nasa yen to kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagaswarasan. Ewadene kang angka 2 pun Kakang ngaturake alam oneng. Ampata tegese alam oneng, alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Awit wis sawetara panci ora bisa wawan pangandikan kane Pratitis kawan jeneng sira Yayi Harimurti. Mula janjane ngono pun Kakang ya kepengin nalikane pun Kakang miyos siniwaka ing kraton Praja Negara Mandura. Wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing Praja Mandura. Ning mbok menawa kepinginane pun Kakang iki sakjeke urip ora bakal kelakon Kresna iki kok iso ndayoh ning Mandura ki ora enek critane. Jalaran ana sejarah Yayi Kresna sakjeke urip ora bakal kelakon, wis sumpah Yayi Kresna sing disekseni jagat raya sak isine. Nalikane jaman adiku sing tak tresnani Kresna isih jaman dadi Narayana, jaman sliramu Yayi isih dadi begal, isih dadi kecu, isih dadi rampok. Lan sak panunggalane biyen kowe tau nyilih pusakane pun Kakang. Nembung bakal nyilih ya kuwi wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Ndwarawati Purwa kang jejuluke Prabu Menari Singa. Ning sak ngertiku kowe iki mbiyen isih maling. Temahan ora tak silihi pusaka Nenggala ning malih kowe tak unek-unekke entek amek kurang golek paribasane. Kowe tak unek-unekke nganti Yayi Narayana kewetu tumbunge sumpah. Duh Koko Prabu, menawi mboten kula dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala, mbok inggih sampun nanging paduka sampun ngantos ngunek-ngunekaken dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lahir batin kinarya pados kamukten supados boten ngacik kawibawanipun Koko Prabu ing Mandura. Seksenana jagat sak isine kula sakjeke urip kula mboten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit dina kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan ngulon. Ngono. Duh Koko Prabu, piye Kresna? Klemben-klemben roti-roti. Biyen-biyen saiki. Sampun boten usah dipun rembak perkawis menika, monggo sami wangsul kados wingi uni. Iya Kresna iya. Syukur sekethi jumurung yen pancen kaya mangkono. Lho dewa bakal nyatake ya kuwi kabar kang sumebar. Pawarta kang warata, kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambiwara. Pawarta kang binandung ing Karna. Yen to anakmu si Siti Sendari nggone bebrayan, nggone omah-omah karo si Abimanyu ki sajake kok ora atut, tegese ora bisa urip rukun. Jalaran apa? Jalaran anggonmu ngrabekke si Siti Sendari kelawan si Abimanyu ki durung genep sepasar. Durung genep sepasar mantene lanang lunga saka omah. Ora let suwe mantene wedok ya lunga saka Ndwarawati. Lah iki lho. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Lah iya. Upama biyen Yayi Kresna ki manut karo pun Kakang, manut pun Kakang Baladewa. Kedadiane mesti ora kaya mangkene. Ha wong biyen iki karepku Siti Sendari tak rabekke kelawan si Burisrawa. Ning nyatane apa? Nyatane menungso ki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Yayi Kresna malah ora gagas pun Kakang. Yayi Kresna babar pisan ora nggape pun Kakang ing Mandura. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Sak menika jamanipun sampun benten kalian kula lan panjenengan. Sak menika jamanipun sampun kuwalik. Kebo nyusu gudel tegese wong tuwa niku manut kekarepane si anak. Pramila saking menika wis Kresna wis. Perkara kuwi ora bakal tak rembug. Lah, aku
Aku krungu kabar maneh. Aku krungu pawarta maneh, Kresna. Keblat 4 5 pancer. Jare saklungane anakmu wedok si Siti Sendari kowe duwe anak pupon, kowe duweni anak angkat. Apa bener pancen kaya mangkono? Kuwi kabar sing bener apa kabar sing kabur, Kresna? Nuwun inggih punika kabar ingkang leres. Jenenge sapa? Nuwun inggih punika sesilih Endang Lara Temon. Musik. Kabar kowe duweni anak wedok si Lara Temon ki jare ayune kaya dene widodari darat. Nuwun inggih lakar kasinggihan Duka Prabu. Lah, kabar sing kaya ngono kuwi mau keprungu nganti negara Ngastina. Keprungu saka negara Ngastina. Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Mula Kresna. Mula Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina nyambat marang pun Kakang supayane ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore nglamar marang putramu putri si Endang Lara Temon. Bakal didhawuhke kelawan putrane Yayi Prabu Duryudana sing jenenge Lesmana Mandra Kumara. Piye? Upama Yayi Kresna besanan karo wong Ngastina ngono matuk apa ora Kresna? Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ing lerlena tanpa kanin yen tan tulus kadarang omong
wangun manah rahayu ayu ana tan akolong gumolong manadukara ong ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara iki tak sawang kaya praptaning Petruk kantong bolong kang abiyantara sowan aning Stinggil Praja Dwarawati padha becik sak tekamu ana negara Dwarawati kene Petruk nggih lampah Prabu Kresna ingkang kula ajeng-ajeng supados murakapi tumrap anak kula ingkang bajeng supados laris lan pajeng anggenipun bakul kajeng. Oh iya. Anakmu ki ya putuku dhewe. Nggih no. Mosok lali. Bareng kula ngaturaken kunjuk sembah bekti dumateng Sinuwun ing Dwaramati. Iya iya. Banget panarimaning sun karya Birawa jroning nala bungah gambira marwata suta ora liwat Petruk pangestuku tampanana ya kantong bolong. Nggih. Kula tampi tangan kula kalih, kula pundi ing pasundulan mugi andadosaken cahya murcahya. Sinuwun. Iya. Piye? Bojomu Purantawati kira ya padha sehat to. Nggih, pangestunipun pinaringan bagas waras sinuwun. Lah ya syukur. Arep dikaya ngapa lan kepriye? Kae iki ya anakku wedok. Nggih, kula nggih ngrumangsani kok. Petruk niku wong sing ketrima uripe. Arepe dapure Petruk niku elek, kula menika duwe bojo sing ayu rupane. Dasare anak ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun sewu, sampeyan mboten isin to duwe mantu kaya Petruk niki? Ora Petruk, babar belas aku ora isin. Lah nggih, alhamdulillah. Umpama sampeyan kok isin duwe anak mantu Petruk, anak sampeyan Purantawati, kula wangsulne kula ikhlas mboten napa-napa kok. Ora apa-apa ki rak kowe to. Awang wis remuk arep mbok balekne lho ya. Bagong padha becik sak tekamu. Nggih, wilujeng niskala pangabekti kula katun sinuwun. Ya, wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Truk, apa? Iki mosok belas renek suguhan to. Suguhan pirang-pirang kaya ngene ratu sekelas Dwarawati ya suguhan pirang-pirang. Rokokku rong enek jatahe rokokku. Yongko metu engko. Petruk, dalem mestine rak ana wigati. Ndak sawang tekamu ana Dwarawati sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang amengku gati. Mula kang saka mangkono mumpung ana wektu kang mirunggan maragage. Matura marang panjenenganing sun kantong bolong. Nggih, nyuwun sewu. Sowan kula ngganggu ingkang sami lelenggahan. Punten dalem sewu. Nggih. Kang sarta menawi wonten kiranging tata krama kang sarta yudha negara Petruk nyuwun pangapunten. Wong kula menika nggih mboten asring sowan wonten ing Praja Dwarawati. Iya, ora dadi baya pangapa. Lah banjur ngaten. Menawi jamakipun tiyang luhur Petruk menika dados duta. Ning gandeng mung sak Bapak Semar kula cekap dipun kengken ngaten mawon kalian Bapak. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Semar Petruk? Ngaten. Critane ngaten. Bapak niku rak duwe anak anyaran. Anak anyaran. Nggih. Sak liyane kula Mas Gareng kalian Dik Bagong niki anak anyaran utawi anak pupon sing jenenge Bambang Senet. Bambang niku sing bedhug. Niku. Nggih pun sawetawis dangu anggenipun ngabdi teng bapak.
Nggih to? Dikongkon ngalor ya ngalor, dikon ngidul-ngidul cah niku nak sregep jane. Utun. Bambang Senet. Nggih. Karepe nggih pengin kaya bapake karepe lah gandeng lari menika sampun ngancik dewasa, mutah dumateng Bapak Semar. Pengin nambut silaning akrami. Lah ingkang tinuju boten sanes, sing dituju boten liya putra Jengandika sinuwun ing Dwaramati ingkang asesilih Endang Lara Temon. Nah kula niku nganti gumun. Kula niku nganti gumun setahun jembleng serendeng kali adik kula sendeng karo bocah wedok, bocah Dwarawati sing jenenge Endang Lara Temon. Nganti kula takoni, "Le, Senet, kowe kok ngerti yen sinuwun Dwarawati duwe anak sing ayu ki saka ngendi?" Jarene saka TikTok, jarene. Saka ngendi TikTok? Namine Lara Temon Ril ngaten. Nganggo ril barang kene. Sajakipun sampun sawetawis sambung senadyan namung sarana piranti. Lah, sowan kula mriki badhe ngebon-ngebon esuk ngudan-ngudan sore, ngaten. Ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore dumateng putra paduka putri Endang Lara Temon sageta kajatukrama kalian adik kula pun Bambang Senet cekap semanten atur kula mugi-mugi dipun tampi kalian sinuwun ing Dwarawati. Agyat risang kapirango rinangkul kinempet kampit duh sang retnaning bawana ya setukang walang ati ya setukang sing tias ya setukang kudu garing. Oh wonten dawuh Doko Prabu babar pisan ora ndugamana yen to tekane Baladewa kelawan tekane si Petruk padha karepe padha niate ya kuwi bakal nglamar putramu putri si Endang Lara Temon. Nuwun inggih lakar kados mekaten Doko Prabu. Mula kang saka kuwi aku njaluk wanci sedhela wae, aku njaluk wektu sedhela wae. Aku tak jagongan karo Petruk. Sumangga Doko Prabu. Petruk. Petruk. Wonten dawuh sinuwun. Madhep rene. Pripun? Madhep rene. Sinuwun Kresna menapa dipun keparengaken kula ngungkuraken paduka sinuwun Dwarawati ya ora dadi pangopok paton ora ninggal duga lan prayoga Petruk. Nggih, madhep rene Petruk. Semangka hanggra sesumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umop kang calon idi Petruk jerengen goblokmu waspadakno aku sapa? Nggih kula ngertos. Kula ngertos paduka menika sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Mripat kula niku mboten wuta, kuping kula niku mboten budhak, mboten sah banter-banter. Mboten sah seru-seru. Lajeng kersanipun menapa kok Petruk kinen madhep sinuwun Mandura? Sumurupa Petruk. Mangertiya. Menawa tekane Baladewa ana negara Dwarawati kene iki padha karo kekarepanmu. Mula dina sakmengko
supaya rancak anggonku dadi dutane wong Astina ngrabekke Lesmana Mandra Kumara kelawan Endang Laratemon kowe mulya. Aja bebarung sinang. Yen kowe ora duwe dhuwit tak sangoni pira butuhmu ning tak jaluk kowe mulya Petruk Minggata. Ora susah dadak rewa-rewa kepengin ngrabekke adimu si Senet kelawan si Endang Laratemon Putri Dwarawati. Nyuwun sewu. Kula niki ngrumaosi kok Sidun, Petruk ki wong melarat. Petruk ki wong ra duwe. Ning kapribadane Petruk jati diri kula niku mboten kenging ditumbas kalian arta, ngaten. Nyuwun sewu. Panjenengan rasa kemlinti, ngaten. Dupes sampeyan niku wong sugih, iso semenang-menang kalian wong cilik kaya kula ngaten niki. Kula ken lunga. Kowe njaluk sangu pira tak sangoni, kowe ndang Minggata. Aja ngreget-ngregeti kene. Niku lara ati kula, sakit hati kula. Ngaten? Jalaran apa? Panjenengan iku dadi wong gedhe, panjenengan iku dadi ratu, panjenengan iku dadi pimpinan. Nek mboten wonten pambiyantune wong-wong cilik kados Petruk ngaten niki, tangeh kelakone sinuwun. Tangeh kelakone. Sampeyan ampun dak siya ngono. Sampeyan biyen nalikane jaman kepengin entuk jabatan, pengen entuk swarane wong akeh, nyedak-nyedak karo wong cilik. Kados Petruk ngaten niki, nggih to? Nyedak-nyedak karo wong cilik, nyumbang kono nyumbang kene pamrih ben entuk swara. Bareng sampeyan niku dadi ratu tenan, ngrasake lungguh kepenak banjur lali kalian wong cilik. Niku patrape pimpinan model kaya apa sampeyan ngaten niku? Nek pas butuh wae sajake apik melipit karo wong cilik. Bareng wis lungguh ngedengkrang jigang. Bareng wis sugih, matane picek donan. Iki dudu perkara keluhan, iki dudu perkara jabatan, Petruk. Ning iki perkarane aku duwe karep, kowe aja nunggal karep kelawan panjenengan ingsun. Nggih, monggo-monggo mawon, monggo. Ning sampeyan ampun nyogok batin kula, sampun nyogok batin kula menapa meneh babakan dhuwit. Lara ati kula sinuwun. Kula niki kering rumangsani kok. Kere-kere awak kula dhewe, kere-kere awake Petruk. Ning sak kere-kerene Petruk mboten nate kula niku njaluk dhuwit ning sampeyan. Truk, piye, Gong? Ndang ngantem cangkeme ngono, Truk. Jotos cangkeme wis panas iki, Truk. Sabar innallaha ma'asabirin. Nanging sumurupa tekane Prabu Baladewa iki ya bakal nggih kula ngertos ora usah dibolar-balani Petruk wis ngerti. Lan sedaya keputusan niku rak wangsul dumateng sinuwun ing Dwarawati. Dados panjenengan mboten usah ngusir Petruk, ngoten. Sampeyan dateng mriki niku kalih kula derajate padha. Kok Petruk ngomong ngaten napa? Derajate padha-padha tamune, padha-padha dayoe, padha-padha ngombe wedang sak gelase, ngoten. Senadyan to paribasan kaya betet sewu anggen paduka ngendika mboten badhe kula gugu nanging seklimah pangandikanipun sinuwun ing Dwarawati niku sing kula gega, niku sing kula estokke. Lah sakniki gumantung sinuwun ing Dwarawati ngendika napa nggih to? Sedaya niku gumantung sinuwun ing Dwarawati Prabu Kresna. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe ngaten. Yo. Kowe ora gelem lunga sok. Kowe sing bakal nyerimpeti lakuku. Monggo mawon. Wong jodoh niku pun wonten sing ngatur. Nek pancen jodhone si Laratemon niku kali si Lesmana kula nggih mboten badhe gugat. Ning nek pancen jodhone si Laratemon kaliyan adik kula pun Bambang Senet, sampeyan nggih ampun gugat ngeten. Sedaya niku sampun wonten sing nata 1 pesti 2 jodoh 3 wahyu 4 derajat pangkat 5 donya menika wonten panguwasaning Gusti ingkang murbeng dumati ngaten. Tonyo raine terus suwen. Sabar, Gong, sabar. Duh, sigit-igit tenan aku. Tardamtu wae. Iki mengko Yayi Kresna bakal luwih ngeboti aku tinimbang ngeboti kowe. Dasare apa? Baladewa iki isih sedulure. Baladewa iki isih warise. Tardamtu Yayi Prabu Kresna bakal ngeboti panjenengan ingsun tinimbang ngeboti dedapuramu Petruk Kandung Bolong. Loh, lah kula niki napa dikira mboten waris kalian Sinuwun Dwarawati? Kula wau pun matur dhateng Ajeng Petruk niki nalika lakon Petruk nagih janji kula niku dipek mantu kalian Sinuwun Dwarawati, nggih. Lah,
Tegese kula niki napa? Kula niki isih sedulur karo Ndwarawati, isih waris kalian Sinuhun Prabu Ndwarawati. Yo, yen pancen kaya ngono ngene wae. Yen kowe ora gelem lunga, ora gelem lunga saka Ndwarawati, urusanmu karo Prabu Baladewa. Piye saiki urusane? Tegese kowe wani nantang adarep karo Prabu Baladewa. Entek wedine karewanine. Ayo. Yen pancen kowe mangkono matna sastra Jewata Kaji Jawantramu, tak enteni nang njaba alun-alun Ndwarawati jembar panggonane. Wah, nantang. Metu, Gang.